Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitri Anak Anjing. Gue lagi sing video tak kira dengan masak. Oke guys, kali ini jalan-jalan sore ini karo Pak guys. Iya. Well emang jane tuku bakaran lek. Lah iya emang jane mandik saya tuku bakaran. Lah kok ya wis entek, Bos. Ya wis entek. Kalah ora ketang rada bas es pokoke ngono ya Pak ya. Awak dhewe iki sungkan ditukoni harus saling mengerti guys. Ngono ceritanya ya Pak ya. Wah, lah iki lho. Kena panen nih ngeri cis ya Pak ya. Elak ini. Agak roh guys. Oh. Kayak kaya orang udah mudeng ya Pak? Dia bertani. Oh, biyen bertani. Sembarangan den jredeng. Wah, ngene wah apik guys sore hari ini. Iki Pak nanasnya ketek menggoda, Pak. Ya. Lah gak ada nopo jenanas gawe sate kowe kurangen. Wong juga iki. Nah, guys, ya aku arepe jalan-jalan ning Kapuane guys, soalnya nek ngelor kono kuwi nek mang nek kecelakaan guys. Lek masa ora tuku, Bu. Kecelakaan dek mang ning apa sih? Merah lagi ya. Bukan di kaki ya. Kecelakaan. Iya. Kecelakaan ini jalannya sembling ini Mas. Terus dan aku udah gak roh Pak nek malam minggu. Enggak kayak sate kecil. Karena itu juga. Guys. Karena itu sate kecil. Makanya kok apa gitu. Balik. Ini kok Pak guys itu kok kenapa? Balik ya. Balik guys, kita balik aja lah. Ini ngelapter karo Zainuddin din. Tolongin. Guys, mulai rame gitu bus. Cilok. Campur aja. Kita capai. Saus. Kita campur. Mana ya? Kita capai. Ya. Sama saus. Dua. Iya, spek kabeh nggopo ora usah. Lah wis gedhe nek tumpak kae iki ya aneh. Tapi suwi koyo ngene. Suwi koyo. Merah bukan. Arisen kok iso numpak iso-isone numpak nganu. Iso-isone jalan numpak guys nang kono kuwi. Walah iki lho. Wih, ki apa ya? Beneran apa ya? Ini nang bandara guys. Sementara orang nek dolan. Yo, malah. Neng ayo buka, Mas. Betul. Waduh pikir pasar apa itu? Pasar arah stasiun. Wah, lapangan kuwi. Ini guys. Jawa, guys. Kok pamer Poso lagi itu orang dino mau kira telur dino. iki guys. Poso terus ini ada awake kuwi. Wis jebone aku ora iki. Kae piye Pak nang kono? Ding. Rajo. Aneh. Wis iki jane lapter ngenteni cilok. Cilok goreng. Oke, kecap. Oke. Makasih, langsung aja. Siap. Baju rumah. Ya ya wayahe iki wisan iki. Yes. Tinggi dulu.
tok kono iki. Ngawur kok sini. Ngawur anak ngawur, Pak. Guys, wis mulai. Sampai mulai, guys. Udah lapar, guys. Orang Kamu tersurik yo. Melayu ngawur. Ora tak gawa iki. Gawe doa. Jas wangi, guys. Oh. Mana mau mulai? Mau pulang. Nah, bayar ya. Meski wis wayahe mantuk. Ki arepe mulih ki apene magrib, guys. Jalan-jalan cukup ning Kapuan naik, guys. Terus mari ngono tuku cilok goreng karo es teler. Endi? Ning kono. Masa, Pak? Iki sing terkenal, guys, ke rumah makan warung Cendil, guys, terkenal. Guys, ya. Iki aku wis sapene mulih. Karena jibo sayur ning ngene Mas iki, guys. Soale aku mah ya wis pesen sayur menir. Godhok ya wis pesen. Nek mak emang nyayur sayur lho deh, guys. Kalau mbak sepeda kalau konco nemu. Ini kayak Aku nak kena acak di kayu aku. udah cek wapi ya biasanya. Udah antik cek wapi ya, Pak. Guys. Wis teko ngepung ora-ora, guys. Anginnya cek sembripit. Iya bakal es. Akeh, guys, sepanjang jalan ki bakal es tok. Hasilnya udah kono lek gawe sampai ning kono kok guys duwe entang. Ya sih tinggal ngene wong dhewe terus. Jibo sayur, Bos. Iya, sayur itu. Pak Ali ya, he. Oh. Mbak, kemarin bahasa guys, was wapi lho. Malu-malu deh ibu nek Mega kalau bel malu-malu. Ora sampe polno kok ngawur. Pak, aja mek warai ngono. Kan gak kena dikandani. Kok apa kongkon nganu. Iki lho anake mati nih, guys. Kok orang tahu tak kena muncing nih ora. Wes. Ngawur. Ada nangis kita ada nang gampang kan berdiri. Ini supir apa ya, Pak? Pak Eka ngono kok. Iya, kata isu Pak Wi. Ora. Wes, guys, kan jebak sayur. Guys, aku wis teko Mayurung orang jam 6 iki. Iki kurma, guys. Enak banget. Sayurnya wis, guys, sayur meneh foto. Goreng dok apa?
es teler. Es teler. Emang dia jan delok cilok. Ciloknya enak apa nih jan jerone? Wah, Lah ndekne gak gelem enek sausé dong mana jipuk sing kuwi, Pak. Aneh. Lho, Kilo kok kecap lho, tok. kok? Ora iki lho, gak enak apa-apa nih maksudnya. Ya kok tasnya duaan rono lecok disuntek rono. Sumpah sen, yo langsung dipangan kabeh, Pak. Ya kenapa? Yo. Mas sego, Pak, gak tau mas sego iki, Pak. Ben cacing. ben. Yes. Iki tak kurang ndok. Iya. Dadarno. Yang enak yang seger. Yang enak yang seger emang ku bakarane sentek cabe. Entak kene-kene gak buka. Nah, kayak buka esel. Setelah kayak buka nang satu. Coba enak. Masih kuat lah, kuat yang jeruk nangin dulu. Nya, mana di mana? Setelah nang. Tapi mana pegel-pegel ya? Enggak. Buka. Eh? Baru ini lebih esok mulai segera duduk. Lagi mana pegel tangan? Tapi kan SDW tadi. Oh, SDW beda. Nangin juga dia masih pakai mau. Nah, kok Estella apa es? Anu timur. Mau nak semantuk kayak no. Aku buat tinggal ngalah, cilok hilang. Tiba curut maksudnya. Ya, cukup sekian konten kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa komen, subscribe.